Nasi goreng dan mie goreng lapangan Banteng 5.000 dulur-dulur. Nggih. Nggih. Lha kula nembe ngertos nggih awis-awis liwat dalan mriki. Nggih mboten tulisane Gwedi niku. Langsung mandek. Oh nggih. Tane lur, yen ora mrene Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Jalan Margotani, Kelurahan Sukorame, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Lur kimang aku jane kan laku-laku terus kok ana banner Gwedi tulisane nasi goreng Jawa 5.000 seporsi. Dadine iki aku mandek lur, mergo penasaran pengen jajal kaya apa sego goreng dengan harga 5.000. Jane nang Kediri panganan murah-murah ki akeh. Ning yen sego goreng mung 5.000 kuwi kan yo lek enak kan sangat worth it. Sego pecel 3.000 ada beberapa tempat lur. Sego pecel tumpang maksudku. Lawe ya wis tahu, peyek, utawa tempe. Lah sego goreng 5.000 iki kaya apa? Tek nasi goreng Jawa. Gak gawe saus lur. Lokasine nang lapangan Banteng. Ya lapangan Banteng ya. Iku dicek meneh. Kelurahan Sukorame, Kecamatan Mojoroto, Kabupaten Kota Kediri dulur-dulur. Lapangan ki biasa nggih tanding olahraga yo bal-balan, kadang poli. Ki tak sawang kolor enek deretan warung-warung lur. Berarti gung suwi. Biasane iki kan fungsine mung nggih lapangan, yo karo nggih tempat rekreasi lur. Apike lur nggone lur, lumayan untuk harga makanan hanya 5.000 lho lur. Kuwi ana tulisan maneh iku. Nasi goreng dan mie goreng lapangan Banteng 5.000 dulur-dulur. Penasaran lur? Ana gazebo-gazebone ya jumlahe kira-kira 1 2. Lagi enek apa hewan piaraane barang lur, iguana ya sejenis apa kadal lur. Ki panganane omnivora lur, gelem buah-buahan iki. 1 2 3 sak kandang ki ana 3 lur. Lah sijine kok didelok sebelah iki 3 iki sing iki. Sing gedhe mang warnane ijo kekuningan, terus sing coklat iki sing ijo gedhe dhewe iki. Lagi sing nang gone kandang sebelah 4 lur dadine. Oke, motorku tak parkir dhisik lur. Oh anu, apa? Iguana. Bu nggih. Tasik napa mboten anu nasine? Tasik. Oh nggih. Oh ngoten, penasaran dereng sempat niki wau kula sempat-sempatne. Nggih. Oh nggih. Gampang niku. Sing penting bose njajal sik. Sanjake sakit to, Pak? Alah bar tiba diserempet motor bar jalan kreasi niku lho. Nyebrang kula. Gede kok. Oh. Nggih nggih. Amin.
Kula parkir riyen. Sinten? Oh nggih, alhamdulillah. Kalingan kula. Pak. Bu tasik nggih. Kula konten. Lah. Nggih. Ini nasi goreng biasa, Pak. Nggih. Nggih. Nggih kula pesen nasi goreng mawon. Masih kapan-kapan murid-murid kula jake mriki. Lah. Nggih. Kopine loro. Nggih. Nggih. Lah nggih. Nggih. Lha kula nembe ngertos nggih awis-awis liwat dalan mriki. Nggih mboten tulisane Gwedi niku. Langsung mandek. Oh nggih, leres. Ini di pojok, Kelurahan Pojok nggih. Acara napa? Anu pernikahan kapan dulu? Oh nggih. Iki lur pesenanku wis siap. Rp5.000 seporsi lur. Uji coba lur. Bismillahirrahmanirrahim. Weh, mak nyus tenan lur rasane. Sambi maem iso nyawang sesawangan kang apik lur, ana lapangan terus sisih tengen sisih kulon ana Gunung Klothok. Iki lur tak sepil lingkungan warunge kang cukup resik uga. Kokine loro amarga laris lur. Terus buka isuk sampe bengi. Ora mung sego goreng lur, uga nomi, capce lan sak panunggalane lur. Yen ora mrene rugi lur, yen wis mrene dijamin ketagihan. Dulur-dulur sawetara bakal tak akhiri sampai sakmene dhisik sing durung subscribe aja lali subscribe lur. Wassalam.